bersama Jem Tesa, Dede Sia, Singo Joyo, Nyampur Sari. Seprot ah Mas, wong kancane kok Mas. Ah, iki langsung ae sacet-sacet. Ana panyuwunan saka Mbahku Saminah ngersake tali kotang, diaturi langsung yuk. Ucap-ucap salam mana yo. Nah, spotnya dawane Pak. Oh ciruk kene kono setengah meter tok kok di spoti barang. Ya ora apa-apa ketok wong padha-padha penyanyi. Ngono. Jono. Tak kira iki mau beda dhewe. Kancane kok ora disepoti ku piye lah. Nggih katuran salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Dede Tesa. Nggih, sugeng dalu kangge para tamu undangan saking pundi-pundi. Nggih, wonten saking Karangwagi, saking Surabaya nggih rawuh, saking Malaysia juga rawuh. Iki saka gone Malaysia iki mau wis WA aku. Pun WA pripun? Live streaming iki mirsani kok Malaysia. Live streaming iki Mas. Mirsani sapa Jo? Sapa? Upin Ipin. Upin Ipin. Wis WA aku, Om, kok duet karo Mbak Tesa nyanyi tali kotang ngono. Ya, Pin. Iya no, yuk langsung aja sacet-sacet Oke, penari pabutan langsung. saking Mbahku Saminah. Saya, iki sing njaluk Mbahku Saminah tenan apa ora Dik? Mau njaluk Mbak rindunya. Saminah iki sing ndi to? Rindunya hatiku mosok mudeng kok piyai sepuh kok. Balik serapopo diaturi mau disoting kok ya. Nggih. Nah, ayo katuran Monggo. tali kotang yuk mangga Mas Sinareng Singo Jaya Nyampur Sari. Suaraku udah habis ah. Sesuk kulane. Lagi telung dino kok wis tek. Yen wis tak tukoke wujud tali sak kotange saikine lan kok ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa Tesa lali karo blotok gedhi kadang regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare Tesa tresno aku lan kok mlayu apa kurang larang pungkasane Tesa ilang ning ngendi nggon ku goleki tali kotang Muhammad Safi asik hey hey ha ha yo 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 hey ha Opo kurang larang pungkasane Tesa ilang ning ngendi kon ku goleki tali kotang Nyampur Sari he ah he he ah he he ah he he ah he
RS Production Agus Audio Sound System. Yen wis tak tukoke wujud tali sak kotange saiki ne lako ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki nadya tegane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kowe tresno aku lah kok layu opo kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi nggon ku goleki tali kotan. Hey hey ha ha. Yo yo yo. What? Hey ha. Kotak iki tak simpen tekaning pati tali kotak wujud tresnaku kang suci tali kotak wujud tresnaku kang suci Tali kotak pengaturan. Cik, matur sembah suwun Matur Jeng sembah Desa suwun. Teresia. Yuk langsung ke mawon.